Waalaikumsalam. Te wong lanang yen duwe bojo pituan kudu iso sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora muga bubar anggone bebrayan. Sing marae kuwatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian opo maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang wasik Asik. Islam semuanya. Yen duwe bojo pituan kudu iso sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora moga bubar anggone bebrayan sikap sing marae kuwatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian opo maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang. Mancing saweran yen sing melu
rapi biduan mergane wis akeh banget sing kedadean weketan jalarane mung cemburu